Supados anake awake dhewe berhasil, Pak. Enten 3 niki. Anak sing ngaji, ustadz sing ngulang, nggih kalih wali santrine kudu kerjasama. Nun sewu, kula niki sadèrèng mondok pesantren teng Sragen. Kula iki asline Sragen mriko, Pak. Sragen Asri, aktif sholah rajin ibadah gitu Pak. Biasane kula ngulang TPA niku angger bar ya bar ora wong tuwek kadang-kadang semasa borong. Sampai kula teng Jorong 3 ni teko cacah TPA, Bu. Ngecek. Sapa sing nang omah mulih ditekoki wong tuane? Renek blas lho, Pak. Renek ditekoki wong tuane gak enek. Jadi memang wis ngaji karepmu ora karepmu. Wah, nang niki ya ampun gitu. Ampun, nek iso kerja sama. Lah mungkin nek mboten enten kerja sama, akhire napa? Akhire dadi peperangan antara ustaz kalih wali santri. Pun kula critakake riyen, gitu. Gitu. Akhire suatu ketika madrasah mboten enten kapure. Ustate kandha karo santrine. Santri-santri enten napa Pak Ustaz ana? Gandeng ki madrasah renek kapure saiki tulisen PR nggih wong tuamu kabeh nang omah. Kon macake kono. Napa niku? Tulis ba di fathah ba, ya di fathah ya, ro di fathah ro. Pripun Pak? Ba ya ro. Cocok kali Pak Jorong niku bayare sing akeh. Nggih to? Niku Jorong sip Pak. Ngono to. Ayo masalah. Loh, niku sajane kurang bapak-bapak ibu-ibu. Lah jenengan niku nak duwe anak hafid Quran niku lho, iku iso nyafaati 10 ahli keluarga lho. Wong sing duwe keluarga hafid Al-Qur'an niku saged nyafaati keluargane 10. Kudune bayare lipet 10, nggih Pak Jorong. Nggih to? Kudune ngeten niki guyon tapi nak tenanan nggih alhamdulillah. Oh. Aja ustate iki beras entek ya mangsa borong e. Kadang-kadang yang ditiliki nang tarangane beras jek ra to ustate iki. Oh, ngeten niku gitu. Lah akhire niki santrine mulih diwacake teng omah, entuk apa le? Entuk apa nduk ngaji? Anu, Bu. Jare ustate iki ra duwe kapur madrasahe. Lah ngaji apa ora nduk? Ya iki enek PR, kon macake sampeyan jenengan. Apa ki? Ngeten lho Bu turene ndonga. Ba di fathah ba, ya di fathah ya, ro di fathah ro, ba ya ro. Oh kurang ajar ustadmu iki. Aku kon bayar iki aku ngono lho. Saiki balesen iki. Masyaallah. Ternyata ibu ya pinter bagian. Lah napa kang balesmu? Tulis so di fathah so, ba di fathah ba, ro di fathah napa Bu? Ro, so ba ro. Masyaallah. Diwacake teng ustate. Masyaallah diwacake. Lah piye Nduk hasile? Niki kali ibu niki enten balasan surat. Napa? Sok di fathah sok, ba di fathah ba, ro di fathah ro, sobaro. Waduh kurang ajar tenan ini. Kon bayar malah kon sabar jare. Masyaallah. Akhire ustaz nggih ngeten tulis anu. Alif di dhammah u, sin di fathah sa, ha di fathah ha, usaha. Kon usaha yang sepuh. Lah akhirnya kempropot yang sepuh akhirnya wis jurus pamungkas saiki wis. Bak di dhammah bu, bak di fathah bak, ro di fathah ro, dadi bubaro. Perang Bratayuda Jaya Binangun akhirnya pondoke bubar, madrasahe bubar. Mergo tiyang sepuh mboten purun kerjasama kalih pengurus pondok pesantren.